Spek ngono. Ini enggak ada. Sing jelas ngono. Kayak kebebanan naskam kowe. Nah, pada. Ya, Mek, iya kan biasanya lu mending lu Ji. kalau naskah-naskah Yang kok jelas. kasih naskah sing kewan-kewan Pak. Kawan-kawan. Ketinggalan dong. Ini Abah Tolo, Pak Fikri, ada Abah Kuprit. Terakhir ini iki awak dhewe dipiji lho. Ini persiapan ya. Gepeng bintang taruna apa? Taruna budaya. Perda. Oh, perdana. Perdana itu kawitan. Tutup iki cak Eko piye. Awal. Jangan jadi Tolong. Saya ndak kayak aku tahu banyak tak banyak lu ndur dikain. Padha karo ning nggonku kono. Awan iku dikek lawak jarang kencak. Ya bengi dikek ludruk. Foto. Ya padha ya. Menurut diruce-ruce eman-eman. Eman-eman ya. Tak eman Awan digawe sing nanggap. awan dikek jarang kencak bengi dikek ludruk waduh. Jaranan awan. Tawuran. Jaranan bengi yo ngamuk wong peteng. Tawuran kita. Wis saiki. Siap. Tapi ngene-ngene iki wis kate tak surat laporan. Apa lagi tak kon Polres Serang. Ngidunge kan iki ngene. Iya, Pak. Lho. Iya, apa ana ngono iki kata delok. Wah, belakangnya ndi. Lah nek ngidunge itu lho niku. Aku tahu ngajak buka warung kok kaping. Tak buka sari teko wis tak tutup. Kawurung kawurung peristiwa lama. Kak, iki saiki ngomong Sabil melok ndi ya? Gak mesti. Si Sabil wingi ku Sabil Karu. Heeh. Sabil Karu ku melok nudurke kusinan piye. Membengi Sabil pengkhianat iko. Melok Budi Wijaya. Mboten. Sing remo dudu Sabil. Lah Sabil melok sini lho. Budi Wijaya. Saiki Ini ini lho. lho festival melok. Melok Sidoarjo. Melok golongane Oh, Kusnan. Sidoarjo. Iki Sabil ndi, Pak? Malang apa Sabil kene? Malang. Malang. Sabil sembal wajah. Dadi kasar membengi kursi disawatno. Melok Mojokerto. Iki Mojokerto. Duduke karya Eka budaya. Eka budaya. Pak Polo Supo Oh, nggih. sing nyewaken kelir. Bisa bingung. Aku timbang ono. Dadi Kusnan iki gak open deh, karya baru ya. Ini karya apa? Karya budaya. Semetu ya. Saiki wis freelance ae Dek. Ngendang. Danggar-danggar. Supri iso ngendang bareng. Oh, tahu dikendangi iki aku ngidul bredeg. Aku lho, tutak to. Sugih aku. Wayang iso bredeg. Wah sabotase. Limbukane kali apa topan? Topan kare. Wingi ambek Abah Topan budek Topan. Nggih Ane ya. Taman sosial. Oh sing ludurkan. Nggih wong Ludur Kartolo to, wong aku wong telu Topan wong situ lho, wong jare Ludur Kartolo Topan. Wah wis mboro itu ae. Budek mongko. Biasane Kartolo kudu tawar itu. Iya jane. Coba kok macam kayak grup ini. Anu kok Kakuta. Kartolo ku pritawar. Kakuta. anak sing gak ngerti. Iya ya wis. Ono jenenge lho ya. Menurut dhewe lho. Iya. Trio Kakuta. Putri kamu. Nek biyen niku ATM. Apa? Gus Momon. Marun aku iki anake TKP Tawar jadi Proborini. Saiki apa iki, Mang? Apa iki, Mang? Katuta. Apa? Katuta. Apune Tiono. Dia ono balik-balik ngebel aku ae. Rabino Pasuruan. Sopo? Dadak saiki ditinggal maneh. Ono Batam. Nenekne lho sing ono Batam iki Gus Cak. Iya. Tawuran metu aku iku ya. Oh, kelok bel-belan Anu sampe iku. aku. Ya. Apa? Ketua apa para apa itu? Paranoid. Dapat penutupannya kan enggak diparani lah. Nang Batam
Wong aku tiap ngomong-ngomong iki barang kok. Lah iya. Parah nih. Wayangan nang barang. Aku tuh Pak Ngantor dipoto. Pak Kartolo. Gak iso melek foto gue nya. Lagi jumpa fans begitu ya, karena memang Cak Kartolo, Eyang Kartolo adalah seorang living legend, Yes. maestro ludruknya Jawa Iya, Timur. ini Yang pada- pastinya saya yakin di sini banyak sekali pelaku seni yang sudah sangat mendambakan untuk bertemu dengan Cak Kartolo. Maka di sini Benar, ada kesempatan yang iya. luar biasa ya, Betul. bisa bertemu dengan Cak Kartolo. Inilah dia dari Polres Lumajang, selamat menyaksikan. Oh. Salam mangayu bagya dumateng para rawuh kula turi pinarak engkang sekeco kaliyan mriksani pagelaran kula Lodrok Polres Lumajang ala ingkang ikuti festival Lodrok nok Polda Surabaya uga nguri-nguri budaya bangsa Polda Jawa Timur wis menehi kebijakan menciptakan pemilu damai, narkoba dibersihkan. Lewat seniman Lodrok iso disampaikno liwat cerita kelawan ki hubungan. Nyala kelelae penang monse ondung kegerdek dejaka nyatretan tore tenang neka kecung Maduraya kecung Maduraya. Daripada edu mak ojen nemor mak le keneng pandin pole sayang daripada pula benti katretan dewan juri mak le keneng ketemon pole.
iki wong gak pendidikan, gak iso maca, gak ngerti tulisan. Wingi aku priksa keliru mantri hewan, dadak aku disuntik nganggo obate jaran. Adem panas, pikirku malah gak karuan. Awak bingung turu miring, ngalor ngidul kaya kucing kering. Indonesia kabeh bangsaku Islam Buddha Kristen lan Indo. Ayo saling menghormati Pak, ojo tukar padu, nanging bersatu padu nyuksesno pemilu. Ayo berantas kenakalan remaja, yen duwe anak wajib ngaji sekolah. Supaya dadi mas tunas harapan bangsa sing berpotensi bebas sangka narkoba. Pemilihan umum telah memanggil kita, seluruh rakyat menyambut gembira. Hak demokrasi Pancasila, hikmah Indonesia merdeka. Pilihlah wakilmu yang dapat dipercaya, pengemban ampera yang setia. Di bawah Undang-Undang Dasar 45 kita menuju ke pemilihan umum. Muji syukur alhamdulillah, aku terus selalu berdoa, muga aku sing dadi juara, balik iso gondol piala Kapolda. Saya hormati semua juri, Mahameru sing dadi saksi. Mandar muga aku nomor 1, riyaya korban bakal nyumbang sapi. Semanten atur kula elek-elek, anak wayahe Jakarta. Iyalah, anjane nyambut gawe kanca akeh. Yang penting
hari ini menepati hari ulang tahun polisi yang ke-77. Seorang polisi adalah punya prinsip 3M, melindungi, mengayomi, dan melayani. Sedangkan pelayan ada 5S, senyum, salam, sapa, sopan, santun. Bila 5 pilar dilaksanakan, Indonesia akan terwujud tatanan demokrasi yang kita harapkan. Kau ini lo jadi apa? Hati lawak, Hah? hati lawak. Lawak. Iya. Lawak panganan apa? Lawak itu asale teko puhung mentah dikukus Dikukus. atos Atos. sawatno bathukmu. Lah. Enggak ngono, Kri. Apa? Wayahe sing ngedung ya, Iya. wonge ganteng, enom. Terus Kok elek lho. elek. Ah, Allah menciptakan manusia bukan untuk membedakan tampan, jelek, kaya dan miskin. Apa artinya kita semua hidup kalau sudah meninggal dunia tidak lain menjadi santapan cacing tanah belaka. nggih Pak Ustad. Oh, panjenengan pinter ngomong. Ya apa? Pinter ngomong. Di era reformasi kita bebas berbicara, tapi tolong nuwun sewu, mulutmu adalah harimaumu. Pinter temen. Kon niku lek ngomong kaya ngono, wong pendidikan Iya. pantes, pelajar Loh. pantes. Aku sarjana, Sarjana, Iya. sarjana apa? nyasar-nyasar gak pati genai. Si, nek kon pancene pelajar, Iya. wong pendidikan. Iya. Mesti didake pinter. Ya iso. Hari sejarah Roh 17 Agustus hari apa? hari ulang tahun kemerdekaan. Pinter. 1 Juni 1 Juli hari kepolisian Republik Indonesia. 29 Juni Hari raya kurban. Korup. Wong awakmu tak gawe kurban ning ngene. Anggitmu sapi ya gua. karepe Wong aku dhewe. korban-korban. Sing penting awak dhewe berusaha semaksimal. Iya, mulane awake dhewe iki ngomongi nang wong-wong rek. Iya. Pemilu kudu damai. Damai. Bebas narkoba. Betul. Jawa Timur aja sampai klebon. Betul. Penyakit sing kaya ngono iku. Wah, temenan. Lho, ya apa? Ya apa panjane sing penting awak dhewe sebagai seniman. Ah. Iki alat kanggo Iya, iya. menyampaikan aspirasi rakyat. Iya, iya, iya. Mulane awake dhewe aja sampai lali. Iya. Ayo padha anjang sawono nang desa-desa. Aku pirang-pirangane Apa? dino stres. Apa kok stres? Tonang aku digo mlayu wong. Syukur. Lah iya. Loh, lah iya iya. apa ya? Selamat sore. Loh, dan sampean. Iya. Kira aku Satpol PP. Loh, ngawur iki polisi. Iya, tahu. Polisi RW. Apa? Loh, mboten ngerti, Pak. Mboten ngerti polisi RW apa? Polisi RW. Belum Mulane mengerti pendidikan, nah. polisi RW. Ah, Tereng, Pak. Hah? Tereng. Loh. Pak Lukas, nggih. enggak diberitahu. Nggih, wong pancen arep kemunduran fisik, SDM-e rendah lari. Loh, Polisi RW itu polisi yang sanggup Berbaur. membantu masyarakat. Ah, berbaur karo masyarakat. Iya iya iya. Tapi Polisi masyarakat- harus bersinergi dengan masyarakat. Nggih, Pak. Nggih nggih nggih. Jadi masyarakat gak usah karo wedi karo bapak polisi. Enggak perlu. Polisi tidak perlu kita takuti, tapi segala peraturan mari kita taati. Taati, Cocok. itu Iya, iya, yang iya. penting. Jadi kalau memang Pak Sukri ini ya, Ah, Pak Nggih, Sukri punya Pak. masalah, Nggih. ya bisa minta tolong saya. Ngeten, Diselesaikan dengan secara keluarga juga Nyun sewu, bisa. Pak. Heeh. Lari niku wau curhaten kula. Nggih. Ada apa? Wonten apa? Wonten apa? Tonangan Lah kuwi niki dibeto ra majeng. ada pacar. Pak. Oh, tonangan. Tonangan. Kate menuju nang pelaminan ya. Tonangan, Pak. Oh wis tonangan. Nggih. Nggih, nggih, mantun-mantun. Moro sepae niku mboten setuju Nah. diwurungaken. Lho, masalahnya apa? Soale lho Sukri melarat, Pak. Calon bojone sugih. Nggih ta? Nggih. Calon bojone sugih. Nggih. Kula tiyang melarat dodo mboten Jenenge burun. Niku lek mboten salah. Sinten? Calon mantune Pak Yanto niku Andre. Sinten? Andre. Niku Andre. sing beto Nggih. melajeng tonangan Mantun kula. lare Are sugih. pundi Andre niku? Nggih, lah niku wis sing mboten semerep kula. Niki kebetulan Nggih. kula ngriki niki pados informasi. Nggih, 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 nggih. Wonten target kula DPU. Loh, sinten? Kon roh apa arti DPU? Daftar pencarian orang. Nah, pinter. Pinter. Nah, Cocok. sing kula padosi niki, Pak.
menawi jenengan semerap tolong sampai datang ke kula nggih. Nah, niki lare. Pada apa? Ningali. Nah, niki. Lah, niki beto mlajeng tonangan kula niki. Lah apa kok caitan? Lah napa kok? Niki sing beto mlajeng tonangan kula. Nek nek kon duwe lara ati nang arek sing jenenge Yanto. Yo nyangono paranono kakiring medhure, Cong. Lho lek wong medhure carok. Sanes Yanto, Pak Andre. Andre nih kata KTP-ne lare niku. Heeh. Ganta-ganti. Lah niki anu Pak Andre jenenge. Pak. Nggih Andre. Terus Nama sebetulnya itu budakan Andre. sinten niku? Ali. Ali iku tekan ndi yo? Teko Madura. Betulan? Medura ndi? Betulan di. Dulure Gili. Oh, dadine Ali Gili. Ali gili ra mili-mili kon. Terus niki ajenge dadi manten benjing napa? Sakniki Saniki niki kali tonangan kula niku. Sakniki niki. Nggih. Nek ngoten kula teraken teng kene niki. griyane mriko, Ali, Pak. temu di? Mriko, Pak. Monggo, monggo, monggo. Monggo, ayo. Monggo. Sesek kene. Ya apa iki, Pak? Apa Bu? Ya iki kabeh iki undangan-undangan, kabeh iki apa ya wis rampung kabeh? Wis mari tak sebarno kabeh Bu. Ngono. Iya. Ya wis alhamdulillah nek kaya ngono, Pak. Lah iki terus sing persiapan di mburi. Lho nek masalah opo rampe ning mburi iki ya wis padha siap kabeh ngono lho, Pak. Heeh. Terus gawen dhewe iki aja sampe isin lho, Pak. Sampeyan selaku kepala desa. Yo bener Bu, yo aja sampe. Heeh. Mulane iki dimriyakno ajate awake dhewe iki ya kaya ngono. Iya, Pak. Dadi kari ngenteni tamu. Lho ngenteni besan maneh ya, Pak. Besan gurung teko. Ya iki kemungkinan wis ndang teko Bu. Lho. Lho, Lho, monggo besan, monggo monggo, pinarak monggo, pinarak. Lho monggo. la iki besane Monggo, monggo, besane. monggo. Pinarak Oh, pinarak. pinarak. Monggo, Pak. Monggo. Kene le lho, kene le. Bener. Lah iki lho Bu. Iki calon mantune awake dhewe Bu. Lho wong sugih. Ya soge yang ganteng ya, Pak ya. Ya iya lho wis cocok karo Fatimah. Ya iya wong kan pilihane sampean ya wis aku manut tae wong Iya, wedok iki iya. makmum apa jare wong lanang ngono. Waalaikumsalam. Lho, Waalaikumsalam. Waduh. Monggo. Monggo pinara. Iki ya. Niki calon Nggih niki mantu kula. wong jenenge kula niku celak kali jenengan, Pak. Leres nggih. Nah, mboten apa-apa lek kula pendet putrone. Loh, Foto Pak. foto. Hah? Foto. Foto. Dile ta? Iki soalnya undangan pun kata, Pak. Nggih. Nggih, saiki. Nggih, leres nggih. Kono ngomong-ngomongan. Jauh. Monggo. Wonten apa? Sopo jenenge sampean, Mas? Andre niki. Andre. Nggih, Andre. Sakjane niki jenis Andre. Kok saged, Pak? Galang. Kok saged galang? Gagal menuju langkah kepelaminan, lah kula digan. Misi, Pak. Maksudnya dikan itu. Angkat diganti kula kemantene. Piye sih, Pak? Loh. Ada apa ini, Pak? Ada apa ini, Pak? Ada apa, Pak? Ibu, Iya, Pak. Ibu belum tahu. Iya, Wonten belum apa, Pak? tahu. Wonten apa Siapa ini, Pak? sebetulnya Andre? Iya, Pak. Andre ini adalah Ali. Bandar narkoba tingkat
profesional. Ya ampun, Gini Pak. iki Pak. Betul. Pak. Aku ora wis kondo nang sampean. Iya ya Bu. Aku ora wis meling diwati-wati golek mantu didelok identitase. Nek kaya ngene iki ya apa isin awake Ya wis. dhewe. Iki wis kadung kaya ngene aku njaluk pangapura nang sampean Bu. Ya wis gak apa-apa, Pak. Nggih. Sampeyan niku nggih dadi wong tuane sak desa. Nggih, leres Pak. Terus Nggih. gak mantu bandar narkoba kaya ngeten. Tak dadi kemanten sing bahagia nggih, Pak. Iya, betul. Akhirnya pernikahan Di ujung pistol. narkoba No. prestasi. Ya.